Wong sembayang ora usah dikongkon-kongkon, malah ngongkon wong sembayang ki hukume dosa, ngerti. Wis kiremu ndemene ki. Apa pada santri kon nggak aja mengajarkan aliran sesat. Aliran sesat apa? Wong memerintahkan berbuat kebajikan itu hukumnya wajib. Paham? Wajiban umat Islam ini ngejak. Ngongkon wong soleh termasuk wajib oleh pahala. Lho goblok kon. Ngongkon wong salat kuwi dosa. Reimu. Ora sama nangkri kon. Malah kris apa menderna sabuk. Saucap sakecap menungsa ki bakal diorongokaken apa maning sampeyan ki tokoh masyarakat. Wani-wani ngomong meni ngongkon wong sembayang ki jadi dosa. Bisa terbata watu rimu. Ya Allah. Wong anger ilmune si syariat kaya iki. Ya kon jelasaken, kon dingin. Jadi kaya aja. Ya, goboke kon dirongo kena. Ora bisa. Dasar sampean kafir kures sampean. Kafir kures. Lah, ya. Nyong ngomong ki bener, rungokna dingin. Bener-bener apa? Peyan wis pokoke murtad sampean pokoke. Apa sih nyong tau na umatin Nabi Muhammad sih. Duh, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, koyong ilat ar makane gaplek kaya kowe. Sebutna. Koyong lucu, lurahe melu-melu lucu. Wong ngongkon wong sembayang kowe hukume salah. Sebab pisane wong pan ngongkon wong boran mengkodang wonge wis lubar sembayang nembe dikongkon. Maksudnya primen? Wong ke ngongkon wong sembayang ora oleh senajan gue anake anggar lagi Allahu Akbar terus dikongkon toko kena lengak dosa hukumnya. Pan ngongkon boran mengkodang wis lubar sembayang, paham? Di ngongkon wong sembayang ki hukume dosa. Remo orang ngomong sing mau ya kowe sih. Katanya ki bingung. Ya tunggale. Kon lagi sembahyang jamaah ning Masjid Ar-Raub. Terus yang ngajak kayak mikir maning ora mikir maning. Kowe anak asu mancing dilatih sikil. Sing tak takokaken sembayange kon primen. Wong sembayang kowe gumantung wudu. Wudune ora sempurna, sembayangnya ora sempurna. Kejaba wudu ke tempat kudu toharoh, bersuci, kudu suci. Dan menurut nyong, wudune wong we karena didilatih asu batal. Mulane sembayangnya kudu dibaleni maning, ora sah. Becare kon. Ciprim. Sampeyan duwe hukum dhewek, nabine sejen den nggih. Kok bisa ngarani nyong nabi ini sejen? Wong sampean man dijak buka kaji ora gelem. Jare meneh muga kaji ning kodang Mekah wis perek jare meneh. Ayo nyes alasana. Ngomong. Nyai tetep ngomong. Sampean primen? Anak wong sembayang jamaah, kelebon asune dilatih sikil. Menurut sampean? Oh, sembayangnya tetep sah. Ya sejen dewek mesti sejen dewek. Ilate asu kuwi najis muhaladoh. Panajis muhala domboran bisane nyong ngomong meneh sembayange sah diterusna bae wong asune kuwi dilatih sikile dewek. Aduh. Kunyuk.
Sampeyan wis tau dilembuk apa urung? Hubungannya apa? Iya wong Imam Syafi'i betau ngendikan jarepun nek maring gurune kenang apa yang sulit ngapalna karena apa? Ya karena sering maksiat to ya. Iya kamu Imam Syafi'i itu orang ajar nanti kayak gue tilolak balik nyong bingung kan. Lah kon mau ora takon sing didilati sikile sapa? Ora njok mono. Ya berarti sing bosok utek raimu. Kudune dikumbah. Ya Allah yang Jagong wel. Waduh. Ya pesantren obine kaya wong njeglos kaya iki. Ora tau disumbang karo pemerintah apa. Balik kanan, krek. Ayo kuwi nurut mending ya. Kon meguru karo nyong, ya, paham. Nyong tiwen ilmu sing kaya mau ya kenal, Kang. Kong bar kiye kontengin ilmu. Tongkat bisa dadi ula. Kayak limpet. Tongkat bisa dadi ula priwe tolong yakin nyong diwarai ning kene yakin tulung song diwarai yakin. Kon duwe duit 50 beli. Ini duit 50 TikTok yakin di pecingnya apa surur kas panen abu apa lawet ya. Tapi bedeknya ya carane tenang. Tongkat kayu bisa dadi ula. Iya, ini 50. Sah ya? Sah. Urung oh. Si urunge bedekane oh. Iya wis engko tak sak dingin. Kan tolong Kang. Nyong pengen nemen gue yakin men kok nyong pan gue meten-meten di bojone nyong. Tongkat bisa dadi ula. Carane gampang. Nahan ambekan. Pirang menit? 2 jam. Modar. 2 jam. Siap? Siap. Tongkat bisa dadi ula, carane gampang. Tongkate didol nggo tuku ula. Wes iku. Menek. 50 balik kena menek. Ngapusi kon. Ngapusi primen. Tongkate ndak bisa dadi ula primen. Nyong wis bayar 50. Lah iya tongkate didol. Jadi nggo tuku ula goblok.